guys, ada pinggiran ngonoan. Satu, dua, tiga, kena. Emang harus dihitung mas. 1, 2, 3 gitu mas. Amin nih bung. Oh, 1, 2, 3 nih TK wah Jon. Lali tau doh ke sepiro iwake ora apa-apa wis. Lho kena kayak nul ngono iki kena ta le. Kayak nul lho kuwi. Gulu Mas. Iki ya double strike langsungan di sebelah kanan saya sekali lagi Mas tercapung. Jos pokoke. Wis. Nek ora rene rugi Mas. Rugi sak lawase. Hajar dulu lek, hajar dulu lek. Hajar dulu lek. Tak sateng lho lek, tak sateng lho lek. Lah glu Mas. Lah iki Mas glu. Wah. Ini mancing di sini tingkat kesulitannya gitu Mas. Wah. Harus hati-hati nyebloke soalnya di atas sekali lagi pohon pisang. Glu Mas, iki to Mas, glu berat iki glu Mas. Wah, kalem lek. Selamat mendarat dengan selamat. Wah, 3 jeri Mas. Wah, jan pol-polan. Kok iso pinter mancing ngono piye lek? Esene mahal. Esene mahal. Oke. Esen apa lek? Garang Beryudi. Oke. Nanti bisa wah ditiru itu cara master nyari esen Mas di mana itu. Wah, ini. Nggonku ndi iki? Oh, kae wong geser-geser tok Mas nggonku Mas. Lanjut dulu. Agal ter. Wah, lu Mas. Waduh, ikan 2 jari gemuk Mas. Loh. Ikan apa ter? Nggonku ambles ter. Walah telat malahan kakean ngoceh. Wah, jan. Repot nggak ngoceh tok iki guys. Aja banter sik Mas, gak adzan asar. Ini semakin sore semakin hot Mas. Jadi kalau kesini boleh sore Mas sampai maghrib, tapi tetap safety ya. Tapi aku dumani lho ora keranjingan kowe. Kene wae Bung, obah Bung. Aku tak cedak kene wae Bung. Alah, ucul. Wah. Jan gerang Mas nek kuwi. Asal ucul iki mesti gerang. Hajar dulu lek. Lah, ndak usah buru-buru lek. Alah, ikan segini kok lek ora arane ucul, nek ucul tak nganu joli ya ucul. Lho, joli 3. Apa pira? 5. Ojo kakean. Ojos Mas ini. Wis pokoke lanjut wae rene wae Mas, pangkalan toy ya Mas yo. Semakin sore semakin hot. Teko asar, barasar tambah hot tekan barisa. Meneh, mastere meneh glu ter. Wah. Buat
sakmene tok ter nara gede ra tak syuting lho iki. Wah. Iku entuk sing gede-gede ben tak syuting mlebu video YouTube. Ini jangan lupa Mas Agus mancing terus YouTube-nya Mas. Wah, sip. Iki master harinya Master Dodo ini lah ya. Iki sakmene-mene ora apa-apa mesake ora tak video, mesake wae ora mesake wonge Mas. Meri to ya ngliyane kancane di video kok ora di video dhewe. Mas kalau grimis Mas ora apa-apa, sing penting ora gres gitu. Dulu Bang. Wes, tapi aja suwe-suwe Bang. Nek ucul Bang aku ora kuat ganti Bang. Wah gendut Mas. Wah. Lho, yes aku tak terima-terimake hari ini khusus syuting saya Mas. Wes lho. Nanti iki terpancingnya Ngisor wit gedang. ngisor gedang-gedang ya ta. Wes pokoke kono kae matuk ya ta. Lho iki langsung iki Mas lho double strike Mas. Lho kae rada cilik iki ya rada cilik. Cilik kabeh berarti Mas. Wah, lho iki. Wah, wis jan tenan aku wis. Lah, lho. Iki triple strike ya. Glu kae. Wah, ngecenan kemripi kae nek entuk kancaku Mas. Jan pol-polan. Kemripi pol-polan. Heeh. Lanjut dulu Mas. Panggonane panggoni. Walah, mangi wae nang kono kuwi kok glolek lho. Lah cemplungke langsung entuk to, Lek. Wah, jan pol. Nyampe gendut, Lek. Aku kira iki wong apa anane Mas dundeng gitu. Wis. Ora sengaja. Cekse parani yuyu apa lo bronjonge. Bronjong rapet to. Kulo yo ngerti celah. Kena neh ra kowe lho Mas, mbrote Mas. Dadi mangane iwak nang kene nyut ngono iki gek kena Mas. Nek rung nyut ngono iki rung kena Mas. Contohnya rung nyut rung kena di sebelah kiri saya itu loh Mas, itu rung nyut rung kena. Nak sing kanan aja Mas, mesake nak tak ece. Sip lanjut.